kewan opo barang ning kutut aja selain Penggemar-penggemar kutut ya. Obrolan penggemar perkutut. Asal aja selain rumah. Karo Sanggar Waringin karo Anto Cah Desa. Kewan opo wae. Apa jenenge kan? Anto. Cah Mas Deni Seleb. Sing iki saka ndi, Pak Mus? Kuwi. Kuwi. Sumatera. Hah? Sing nyempitke ndi to Pak Mus? Sing gonengaran. Kae dhuwur. Wah, dumpetke. Dimpetke. Sing gletak nang ngisor kae lho, maune. Wah, iki. Ya nang ngisor. Cangkeme. Sing kae. Ora bodor muni to ndi? Pak Mus kok didongke di konten oleh rato iki Pak Mus. Oh lah konten. Kamu niku duwe konten. Konten ki ra muni-muni malah payu. Payu engko kasing ngenyang kok Pak Mus. Iki mantau kutut ya, Magelang Kota Karet. Borong oleh Pak Mus. Diborong kutute oleh. Borong kutut judule. Wah, wedi karo kupluke kuwi ya. Kupluke wedi ya. Loh. Gawe pangkringan iki. Angkringane unik iki lho Mas. Walah tangkringane lho delok iki. Tangkringan lah kutute. Oh, nangkring. Bojoku le goreng kok dipateni kompore. Oh ora. Lali. Lali limate ini. Nah, ono temu Bang to? Ojo arep mau. Aku ya wis tau lho. Iki lime kan tembelek ngono iki Pak. Numpuk ngono iki. Ora tau tak sik. Kuwi nganu to, kayu asem to? Kuwi kayu teh. Oh, kayu teh. Tetean. Tetean tapi tak lem sih. Oh. Tetean ra lem. Gampang klothok. Nah, gampang klothok. Desa Mataraman. Kulite. Oh. Borong Mas Santo. Goreng aku dene. Borong. Kaya tekose Anu, garing. seh alot, Mas. Alat. Oh, nyang-nyangane alot. Banyak dhisik nek alat. Gandulan dit 50.000 lho. Sing Kaya Ora oleh. kulit asem tapi gampang. Gandulan dit 50.000 ora oleh. Dawe 750. Kula wanine namung 700. Saling gabos banget. Jaluk piro? 750. Itu saged. Oh, tak nyang 700. Ora keke. Dereng angsal bakule tasih alot nih kok. Oh sing duwe kae Pak Mus. Iya sing duwe. Mantau gacuk. Iki urung digawa nang budur ya Pak Mus. Apa sing wingi kae? Ini wis kok burung. Burung kita ya Pak Mus.